Iki nek gak munokane tak ngamal. Percaya. Panjake Kusuma Budaya tanggapan 2 dina muput. Njuk 1000 rek saweran ya. Ngelasah. Pisan kas sing kompak ayo Mas. Ndolek kayu oleh resek duwe bojo lemu nang dodo sesek. Jaluk kulkas, jaluk TV. Pinara ingkang sekeca Kusuma Budaya la ingkang nama ruwah desa utawa sedekah bumi mula tiap tahun ayo Ambati padha nyenyuwun marang Gusti Kang Maha Suci muga dusunku an murah istilah tangga ya digotong ya disonggong mula kerukunan ayo diutah sifat gotong royong uga cok sampe dilalekno mula ayo padha sayek-sayeka apraya sebab urip ijen saiki wis gak ana artine mula sing dijaluk aja mikir kepentingane ayo padha eling nek sampean kabeh repot utawa duwe gawe nek sampean rukun mesti ditolong kesatuan lan persatuan ayo diutamakno kanggo ngraketno bangsa lan negara kita aku nek delok desa kuwukan pancen percaya lurah lan masyarakat bareng-bareng bangun desa mulane tiap tahun nganakno
sedekah desa Lodruk Kusuma Budaya iki sing ditekakno nek sampean kenek tarian tak jaluk aja ngersolo ngono iku sampean anggep padha kalih ngingoni kula ana sing ngarani dina iki padha sedekah warga kubuan perlu njaluk berkah kula nggih melok ndongakno muga adoh teka musibah sawise sedekah rezekine iso melimpah mula kula seneng kalih panitia kene piyantune kompak lan sosiale gedhe kula nek mari ngedong jare gak oleh mulih dhisik sebab aku krungu-krungu kate disawer dhewe nek uman ayo Dek aku iki gak uman saweran lah ya Allah alhamdulillah Kusuma Budaya Ludruk Surabaya pimpinane Bapak Kusnadi pribadi asistene Bapak Muhari Ludruk sampean dhewe alhamdulillah acarane sedekah bumi utawi ruwah desa. Muga-muga mawon mantun tasakuran masyarakat mriki sedaya kula dongano adono balak bilaine cedhakno rezeki sing barokah Allahumma amin. Nyuwun tolong sampean amini saestu bisa biasae lho nggih biasae. Dongane dagelan niku mandi saestu nek dagelan boten kok jarene cek perlu disawer boten nopo artine saweran boten apik nggih saestu boten apik malih nek sampean boten nyawer golek-golek niki lho gara-gara Pak Turkan dintekno ngene boten guyon patone kelakon nggih mbek-mbekne sih wong mbekne mawon. Enteng 11 nggih kula trima. Hiburan semalam suntut ludruke wingi tayupan dadi rong bengi Kusuma Budaya. Nek jenengan kepingin nanggap Ludruk Kusuma Budaya sampeyan hubungan kalian Bapak Kusnadi. Kali Bapak Muhari nggih warga mriki sedaya nggih niki ludruke warga kubuan Kusuma Budaya wingi ana Pak Camat saiki ana Pak Cemot paling ayo Mas joget sing alon-alon yo klonang-kloneng kunine bonang bandaros peken siter lan gampang klonang-kloneng kunine kenyang iku kabeh jenenge gamelan aku
aku jeneng Cak Kamal sing manya gendang nek nabuwe tangane jepaplang suarane banter kaya suarane gendrang tapi sing ngrungokno mesti pikire girang ana maneh iku sing jelenenge slentem nek ditabuh suarane ulem wong sing nabuh pancen gak kakean gunem tabuhe rada dawa pucuke sak gegem ana maneh iku sing jenenge genter dipasang bumbung ditata jejer-jejer wong sing nabuh iku pancene blater tabuhe rada iki pucuke jeber ana maneh iku sing jenenge peking uga ana iku sing jenenge soling mula bahane teka garing suarane nyaring iso jebolno kuping uga ana iku sing jenenge siter nek dijawil kamate ngejer-ngejer wong sing nabuh Mas Yosi sampe mungker tapi sing ngrungokno sampe gayer-gayer ana maneh iku sing jenenge kempul nek ditabuh gandur wong sing nabuh sirahe gundul tabuhe pancene gedhe pucuke wungkul suarane gendang suarane demung suarane peking suarane siter iya suarane siter penak Mas alah tak tambahi temen Mas sampean delok iku gendelan iku temen aku iku nek delok panjake kompak seneng tekone subuh wis teko temen ya temen gak di kemen kepin gak dibayar karo wong kuwukan subuh wis teko as-shalatu khairum minan naum lho ngene iki lho ketuane mek panjak apa mek panitiane Mas penang tabun sing ngrungokno lho gorong raup tapi ngestokno alhamdulillah wong sembarang niku nyambut gawe pokoke seneng ikhlas kompak ya pas temenan gak apa-apa Mas ya Mbak alhamdulillah aku sih oleh pancingan alhamdulillah nggih barokah nggih Nendang minu ya tak dari kene Mas aku iku cek ro bolo-bolo kene nendang biru ayo kula dalam mriku kok sabar dulu alhamdulillah matur suwun ya barokah alah nek iki tak sak Mas yo Mas kok wetoke panjenengane dik roto kok piye jambek aku ya kak yakin jumpa tak delek kene Mas pokoke kelas tapi menene tak bayari ya, cok ngerjolon. Alhamdulillah.
Muga-muga warga Kuwuan sehat. Amin. Tiap tahun tanggap maneh, amin. Lah nggih. Wis jan percaya. Kula nyambut gawe kali bolo-bolo sing penting ikhlas barokah nyambut gawe cek iso seger waras.